Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi amma ba'du. Para bapak, ibu, para ibu, ingkang hormati, matur sanget semanggi dhateng sareng tansah menjaga rasa puji dan syukur wonten menyang Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sami awet menika kalau menika ing sonten menika dumateng kabeh katerangan nikmat hidayah seperti Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk kekuatan iman, soal Islam, dan untuk nikmat sehat, tujuh kesempatan. Tenggo berpasang ini saya bersarang-sarang. Sekarang-sarang kamu menjaga telepon Allah. Alhamdulillah sampai kita tinggalkan kami berjamaah. Kemudian melakukan kantor yang akan berjalan pun kami dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Selamat salam untuk dekat kami pada datang pada kantor Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Selamat malam untuk Insya Allah berjumpa bersama. Ingat sepisan saya itu belum dalam formatili satu Masjid Alika atau Takmir Masjid Alika masyarakat Sumerabu atau Pak Iwan Sak Rencang agar selaku dan ini pun saya itu tadi sudah takmir masyarakat saya usah dempanun mudi-mudi awet silaturahim pun bapak-bapak sedaya beberapa kata terkotos amal soleh amin ya Rabbal Alamin. Ingkang salah tepun ugi mbok bilih anggen pun sami nanggapi wonten kerangipun saking Pak Ahmad Sumarto nuwun sanget punten. Lan mbok nggih panjenenganipun Bapak Eko Susanto mboten saged rawuh wonten dal menika menika wonten acara keluarga wonten ing Kuning. Insyaallah mangke saged nyusul sanjang pun telat mboten. Pramila saestu dembalik ngaturaken ating pahun saking Laskar Jariah ingkang nggih kula marang dal mugi-mugi kanthi silaturahmi pun saya itu mengalami dateng sedaya pun amin. Pramila salajengipun menapa apa singkat kula aturaken dateng panjenengan pun Bapak saking Laskar Jariah dal kula sembahaken matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi mawala. Ingkang saestu kula hormati Bapak Bapak Ketua Takmir, Pengurus Takmir Masjid Al-Ganjahan. Sesarengan monggo kita diharapkan mengucapkan syukur dan sangat pun Allah Subhanahu Wa Taala. Sonten menika, alhamdulillah kita saged tumpang wonten ing masjid menika kanthi kita sarang-sarang saking dalem kalau niat ikhlas nindakaken dari Gusti Allah nindakaken sholat maghrib dan alhamdulillah sambut saged kalampah dan kasihan ugi pulau rencang saking tim Laskar Jariah saged nderek sholat jamaah maghrib wonten ing masjid menika kami niat kita selaku kami wonten ing Masjid Al-Ganjahan. Saya sumugi ingkang dipun tindakaken ibadah sholat kita niat silaturahmi kita menika saestu saged dipuntangi sanipun Gusti Allah. Amin. Amin. Salawat dan salam kita aturakan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu wasallam. Dumateng kita lan garwa, garwa lan dumateng sedaya umat pendiripun insyaallah kalau kita sedaya mugi-mugi kita istiqomah nderek dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi, nderek sunah-sunahipun Kanjeng Nabi. Insyaallah samangke kita ugi bagi kita bersyafaat di dunia dan akhirat. Bapak Ketua Takmir dan Bapak Sedaya yang kita hormati, kita soan wonten ing Masjid Al-Huda menika menawi kula piyambak panci mboten nyono-nyono wonten ing swasana kados mekaten saged silaturahmi wonten ing papan menika amit mbilih Ramadan tahun kala wingi di sedaya agenda
dipun batalaken mabit kawontenan COVID Ramadan tahun kepungkur kasinggian dua berdak nuzul Quran di rumah sakit ternyata Gusti Allah sudah enggak ngatur wonten ing kahanan kesehatan kita sakit silaturahmi namun sonten menika kita silaturahmi kalian menika komunitas ingkang rikala kula ngaji menika nanti kula ceosaken jenenge komunitas Laskar Jariah. Nah menika kita sowan amargi bentuknya mawon ingkang sepisan niatipun silaturahmi kanggo kalih saking rencang-rencang Laskar Jariah kula ingin ambi permohonan bantuan ikro ingkang kathahipun sekretigo kagem komunitas sekretipun bantukan wonten ing masjid menika kagem menunjang kegiatan belajar mengajar Al-Qur'an yang pramila wonten ing wekdal sonten menika kita aturaken bantuan buku ikro yang kathahipun sampun kula sebataken kula wau dumateng Bapak Ketua Takmir Amat Istriyo Jamaah wonten ing Masjid Al-Qudan dan Canuriki dan mugi-mugi bantuan rakyat kita aturaken menika sakmene kesadaran beto manfaat dumateng jamaah mriki adik-adik ingkang badhe kang sukaro babagan maos Al-Qur'an utawi bapak-bapak ingkang kepengin sangat saged maos Al-Qur'an kanthi belajar ngagem ikhlas menika. Bapak-bapak ingkang kita hormati, kula sekedhik kemawon dasari lan mulas ing napa kok kula sakonco dan komunitas Laskar Jariah menika kasinggihan wonten ing sonten menika papan kaping 100 sekawan. Nggih, ingkang kita sewani, kita bantu lan cakupanipun menika se-Indonesia Pak. Alhamdulillah. Dan terus lokasinipun ke penjuru negeri sesuai kalian programipun berbagi Al-Qur'an ke pelosok negeri terus sampun dumugi tingkang paling tepih di Indonesia menika wonten Papua. Wonten Papua lajeng wonten Jawa Timur menika sampun kathah tangis saking kita Malang, Lamongan, lajeng mai Jawa Tengah di Magelang itu asing sangat daerah yang paling tepih di Jawa Tengah itu teng sak minggu di Waduk Sempor dan ini sekolah semangat menikah lajeng sini sekolah sak menikah ambil viral wonten ing Nepal Van Japan itu wonten kalian kering Gunung Barek Gunung Gunung ini kita berarti itu bantuan menikah ini kan sakit kita jangkau menikah tentu langsung kita aturakan namun kita wonten tepi-tepi wonten Papua wonten Lampung wonten Jakarta langsung kami sipun menikah kita intun mawi paket dan alhamdulillah di nanti kita ngintun bantuan Al-Quran itu dimiliki wonten Asia Tenggara wonten negara Kamboja kita nanti ugi ngintun bantuan Al-Quran itu menika ilang asto menika nanti KKN sake IAIN Sunan Kalijaga ingkang kasinggihan wonten menika pertukaran pelajar dan mahasiswa kok nopo ngertos Laskar Jariah saking beberapa majelis ngeten lajeng ngajukan bantuan lajeng dibuka mereka disumbangi wonten mereka rumiyin nanti saking Myanmar mereka nyuwun bantuan saking Rohingya namun awit kepentingan lan urusan politik itu pun inggil sangat wonten mereka lajeng kita dipunkabari kagem sementara mboten saged ngintun mereka menawi tidak terus masalah antar negara wit Rohingya ataupun wonten masalah wonten kita. Nah tujuan kita damel komunitas ngantos dumugi pundi-pundi anggenipun nyaosaken bantuan menika mboten wonten tujuan
nopo kemawon kejawi namung nyuwun ridhanipun Gusti Allah ingkang kita tindakaken menika dados amal jariah saking kula sak kanca kalian anggota laskar jariah ingkang ngantos tumuju sak menika kirangan kula kalih atus piantun niku ugi wonten ingkang nate dereng nate ketemu wonten ingkang mlebet dados anggota menika awit sedaya mawi manfaatakan teknologi media sosial wonten ingkang Jakarta, wonten ingkang Bandung, wonten ingkang pundi ugi mlebet laskar jariah nyumbangkan utawi sedekah jariah setiap bulanipun lajeng dipun wujudaken kados Al-Qur'an lan samekawisipun kok wonten ingkang dereng nate kita ketemu mboten kenali wonten ingkang kados mekaten jumlah kula sampun kira langkung kalian usan Ustaz Ahmad menika anggotanipun saestu mboten wonten tujuan maneh tujuan politik sak menika nembe sumpil kadhaton nggih mboten wonten saestu mboten wonten namung saestu menika sedaya dipun dasari kita namung patut sedayanipun Gusti Allah awet wonten ayat wonten Al-Qur'an Gusti Allah menika Robi lalu akhortani il ajalin koi. Gusti Allah upami panjenengan kersa menunda ni boso jauh ni perlu. Menunda. Ngerem sekedik malam utawi pokoknya menunda sedikit utawi sebentar saja. Nopo umur kita ajal kita ila ajalin koi ngendek umur yang pakai dewi sedikit malam. Di kala kita menunggu sampun akan nopo akan sedo mengatakan niku nopo ingkang piantun menika badhe tindakaken menawi kula panjenengan sami angsal menyang wektu sithik mawon kalih Gusti Allah men nyawa niku boten dicabut teng biyen Al-Qur'an dipun sebataken fa'asor dan kok kula pengin sedekah Gusti Allah. Awet menopo, awet idha matal insanu in koto amalu amargi piantun sing mati niku nanti kalau aku rakam yang berhenti niku pedot kabeh sing dadi amale in koto amalu pedot kabeh sing dadi amale jadi ini awet dipun sedo pun mati niku wis ra iso salat maruk meneh wis ra iso ngaji ngeten iki meneh wis ra iso nopo-nopo ilang min salah sing kejaba telung perkara nanti pun Kanjeng Nabi ingkang sepisan sing menika sedekah jariah. Sedekah jariah niki arepa awake dhewe empun mati niku amale mboten bakal pedhot sinaosa awake dhewe pun mun mati. Piyambak-piyambak ingkang sedekah akan harta nipun kagem rehab masjid menika sinaosa tiyambak empun sedo sinten kemawon ingkang ginakaken masjid menika niku pahalane pun mengalir kalian piyantun ingkang membantu rehab masjid ini lho malih kajeng di apik ke malih wonten ingkang sampun bantu 100 juta kula pikantuk kabar niku niku masyaallah sampun pikantuk kabar wah kabar teng gancan niku cepet banget alhamdulillah insyaallah kula remen sangat nggih mboten namung mriki musulam kula nggih mboten tepi tapi sedaya makmur niku setunggal nopo alasan ingkang saya sangat ingkang tegak kita contoh buatan jamaah sekalian ingkang nomor kali mau ilmu nyinta fakubi ilmu kan manfaat ingkang berkumpulan sehingga bulan pun Allah hati insya ya Tuhan pun adalah ingkang sholih terus ikhrok niki sinten kemau ingkang mau buku ikhrok niki sinten kemau duko lari duko bapak-bapak duko ibu-ibu gina akan buku ikhrok niki adem maos alif bantak nih pahalani pun piantun ingkang nyumbang niki pikantun ngantos piambak emang nih dugi wonten ing yang munah sing ngancani teng kuburan duri mriku niku pahalani pun piantun ingkang ingkang kerso sodako jarian niku niku tujuan pun kula sak kanca menika ndamel komunitas menika komunitas ingkang ngajak dumateng sinten kemawon piantun muslim kagem napa sedekah jariah lalu ini kagum nopo menika makmurakan lan ngomongakan bab Al-Qur'an menika tujuan itu tak menika lajeng menawi mboten Al-Qur'an nopo mawa Mas Iwan misalipun
bertahakan bantuan misalipun kapet umanipun sakit rugi mulai panjunipun masyarakat kita jamaah kapet dan gada terus tentu ini yang paling dekat juga bisa kita kirim bantuan kita untuk kita bagi bantuan nanti rugi kita bantu stok masjid ini sesuai kalian apa yang kita menikah tujuan pulau sak bancol dan berkomunitas menikah pulau nyuwun doa ini pun mugi-mugi anggota laskar jariah menikah istiqomah amin wakaf harta benda ini pun setiap bulan ini pun dan mugi sedaya kegiatan dakwah yang kita tindakan menikah pun hari ini gampil masalah di Gusti Allah dan sakit betul manfaat pengangkatan kematian masyarakat amin. Dan insya Allah komunitas laskar jariah untuk kisah menikah sampun legal atau sipun sampun resmi diakui oleh Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia Negeri Republik Indonesia sampun medal akte notarisipun sampun medal izin pengelolaan dan izin pelaksanaan pun sehingga mugi-mugi kemauan kanti menikah dakwah laskar jariah sang soyo ngerombokol dan sang soyo kata untuk manfaat bagi masyarakat. Bapak-bapak mekaten ingat sakit kita aturakan kalau yang pakunten bantuan menikah kedah dipun dokumentasikan awet kedah kita upload utawi kita kintun kemudian sedikit-sedikit ingkang sampun sedekah jariah wonten ing Facebook, wonten ing Instagram, wonten WA, mel kita pintun kagem laporan menawi napa menika sedekah jariah ing perkoraan kita sampun dipunjuk lagi. Dene pamuh sanget mboten ateges wujud riya lan sampun sipun menika namung kanthi lantaran mawon sedah kita laporaken dumateng anggota laskar jariah. Mekaten ingkang kita aturaken kita nyuwun menika mongke saged dipun tanggapi lan dipun tampi menurut untuk ngakaken kanca-kanca di saged istiqomah lan tetep manfaat menika lan samangke wonten acara apa serah terima nanti foto lan bukti ya ya laskar jariah. Mekaten ingkang kita aturaken bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sangat kita aturakan agen bawon sampai bangun komunitas laskar jariah dan komunitas bangun bapak tuan saya tak dari masjid kita saya itu nanti kami penggalih mugi-mugi ikrok yang kami pun bertakatkan pada masjid Aluda Nengko Kagum bacaan mugi-mugi tansau migunani datang para bapak langsung datang lari-lari ingkang mendisi nawa ikhra alit wonten ing dipun kirang langkung 50 sampai 60 murid. Sementara libur karena keadaan Covid biasanya hari Jumat, Selasa sama hari Minggu. Mugi-mugi ganti sedekah jariah ingkang wujud ikhra menika mugi kita sakit amal syariah dan yang korup bapak sedoyo dan mugi kanti sodaka meniko nambah no yuswa amin mugi nambahi barokah ingkang mugi dateng komunitas lakar syariah ingkang sampun maka paten ikrok wonten ing masjid Al-Huda dan kanti meniko saya itu saking takdir masjid Al-Huda namun saya akan ikut melaporkan agen panggung mugi-mugi Allah Ta'ala merahkan ridho sebarga bagian Allah Ta'ala sedulia amin ya Allah maka itu yang saya kita laporkan kembali ataupun namun matur ukun dan saya akan amal karya atau Allah Ta'ala sedulia amin ya Laskar Jariah berkah berkah jariah.